Oke guys, kembali lagi bersama gue. Ya sekarang bersama teman-teman. Lagi ngocok. Ini saloke anu iki. Saloke sik kerja. Ya nek sing makan sapi, nek sing kesibukan hari-hari ora mesti. Ngene iki anggere hiburan nongkrong sore, Bos. Karo kanca-kanca. Iki layane akilan. Ini guys, mene Nah, ngono lho, Pak. sebuah kerajinan tangan. Nah, sebuah kerajinan ya toh. Aku lek pelajaran enggak mampu. Ndak mampu pah. Ini ndak mampu pok kayak blantik manuk kayak Rizky Uzi. Lek kayak sing nyekel HP miring kuwi jenenge Federal. Federal oil. Angel. Federal oil. Ya ngene iki. Ganti nyore ngene iki. Cangkruk karo wong-wong ngene iki lho, guys. Piye lho? Jenenge wong urip kan ya butuh hiburan bareng, ora mek nyambut gawe mereka kesel. Hiburan bareng. Kayak gengku, guys. Kayak gengku. Kita ndak hadir. Kita ndak hadir. Malah yo kowe mau. Apa lek ngarane Dina wis duduk semua. yo nyambut gawe duwe tanggungan ning omah. Iki Federal oil. Enggak tahu. Federal oil iki. Iki jomblo ta? Free online. Pokoke ora penting lho ya, Pak. Angel. Lek iki yo setengah yo blantik barang iki. Setengah yo rada potlok ngono kuwi. Rada potlok pokoke. Ya wis yo. Ini guys, Wah, kalau. ini. Oke. Tinggal sayap tok. Nah, tinggal sayap. Karek suwiwine arek nyamaki tok. Nyamaki kuwi iki dikeleti ngono. Ben ampre iso nampek angin, ben iso mumbul. Ngono. Terus cukup sakmono ya, toh. Aja lali like, comment, and subscribe. Wah, kimpe teko, Bro. Engko Anu, apa jenenge lanjut video berikutnya. Yes, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cukup sak ngono ae.